abot-abote aku kepingin urip bebarengan karo Slambang Sari. Nanti opo ae sing dikatno karo paman sing ana Surabaya iki aku sanggup nglakoni. Ya, Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kula kang putra kan gadhah lewut kula nyuwun agungé pangapunten. Paman Jaing Rono. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Nek jare paman Jaing Rono nek Surabaya iki ana pawongan sing tansah gawe ribet sing diarani Arya Gajah Situbondo sing mapan ana alas kitri kene ae. Ayo. Arya Gajah Situbondo. Nek pancen kon lanang ten ayo. Temonono iki Joko Taruna sing arep ngadhepawa. Pas bengok-bengok nok tengah alas katik wani nyumbari Arya Gajah Situbondo sapa wae kanca. Dadi iki pawongane Arya Situbondo. Ya, aku Gajah Situbondo. Ya. Aku Joko Taruna saka Kediri. Sejo karepe awake kon nyumbari karo aku. Ya jelas aku kate merjai karo awakmu. Oh, dadi awake kon dadi minto srayane Kanjeng Paman Jangron. Ya bener. Terus nek awake kon iso ngrangket cil gedene mateni karo Gajah Situbondo oleh pangalembono apa teko Kanjeng Paman Jangron. Ngertenono Arya Situbondo. Nek umpama aku iso gawe patine awakmu. Sing jelas aku lek ganjaran aku iso urip bebarengan karo Slambang Sari. Mek more kepingin rabi karo Limas Slambang Sari. Ya bener. Joko Taruna. Ya. Nek kene awake kon tak eman tak yo. Dorong cukup pupuk lempu yang menek katene nglawan karo Arya Gajah Situbondo. Mulane saiki bali. Nek perkara Limas Slambang Sari ojo sampai ana sing duweni sak liyane Arya Gajah Situbondo. Cek gampange awakmu ngongkon balik mari aku. Nek gelem aku lah enak awakmu. Sing jelas ni Lambang Sari bakal bojone Joko Taruna. Mulakmu aja muterusno yen kowe duwe tresna karo si Lambang Sari ayo. Lambang Sari bakal keduwe aku. Joko Taruna. Ya. Wong loro padha ngarepaken Limas Slambang Sari ta ya. Ganok critane nek wong wedok siji kate diraben karo wong lanang. Mulane dina iki mapan noge alas kitri. Ya. Ditentokaken. Ayo ditentok. Sopo sing calone iso urip bareng karo Limas Slambang Sari. Pancen iku sing tak karepno. Arya Gajah Situbondo. Ayo. Ayo. Masalah. Tak kepikir sekali Paman Jangron. Jok uang kongkon babat alas kitri didadekaken Karang Pradesa. Jok wis tak babat lepas kirim jago kongkon mateni Situbondo.
Jejak ring tandi adet lakar. Jok lek Mas Lambang Sari Paman Cangrono kabeh wis janjino ki ngarepe Arya Gajah Situbondo. Penjaluke sing ngarep kongkon nguliaken Arya Bangah wis tak turuti. Kate tak boyong sik duwe penjaluk maneh sik tetep tak anani supaya aku balik nang Kadipaten Situbondo iso nggawa karo Lek Mas Lambang Sari. Lek Mas Dialapati ya. Mbok. Adentek bereng sengkok bede alas kitri ya. Nek pancene Paman Cangrono sik kepingin ge patine Arya Gajah Situbondo. Ojo mek siji loro. Nek perlu wong sak Surabaya kongkon mapak lakune Arya Gajah Situbondo. Ambek mbak kan golek laos, golek empan-empanan dari Tegal ora ono. Iki jahe onone jahe. Tak cekek kene jahe. Golek kencur ya ana kencur apa nawana ya. Iki kudu kencur iki. Aduh. Apa ya ampune? Aduh paling tilake arek ndelok bantengan iki. Pesing ya ampune. Apa ya angel teman golek empan-empan embalak. Golek ngolek lah. Aduh angel teman lah. Tolong. Apane apa ya iki ya? Tolong. Kayak apane uang iki? Kok tolong dek ya? Tolong. Loh. Iya iki. Tolong ya. Tolong iki. Dhuwurmu aku, ana dhuwurmu tolong. Tolong. Lala, ana apa nang ana ning konon? Tolong dono aku dono aku tolong. Oh, lapekno, amule kok aja pendekan gak iso. Konconan kapan ya? Wis ndang tulungono aku tolong. Kanca tolong aku ta. Ya aku tulungono ake tolong. Tak tulung wis ya. Tolungono aku. Pan ya kan bang tak tulungi. Ya wis tak ewangi kok aku tulungono. Pamula kan dadi wong aja meneh gak iso modonan kapan ayo. Adun. Ya pan, wis tak tulungan. Terus. Wis terus. Turun. Aduh kok ganjel iki. Apa iki yang ganjel? Apa sih? Nek geger kok ganjel iki ana apane sih u? Wis aneh ganjel apane sih? Enggak. Ganjel aja memang. Ya iki lho, keris iki lho. Keris. Iya. Keris memodot ta. Aja ngguyu ah. Ngguyu ae lho. Wong ditolong kok ngguyu. Iya ta. Seneng ah sampean. Seneng aku. Seneng ya. Lapan golek apa sih kok
penekan kok gak iso mudun apa? Ayo. Penekan. Apa? Sik ta. Iku kate nggawa karo goni ngene iku gawe apa? Aku golek empon-empon kan Mbak au. Golek Mbak, empon-empon. Mbak anu Mbak dodol jamu, Mbak. Lah terus wis oleh. Dorong oleh gak ono anu jahe kencure entek jare. Ya wis nek tak rewangi kok aku kan wis ditulung karo awak. Heeh. Tulung ana ya. Iya tak rewangi kok terus. Matur suwunan. Ya aku yo matur suwun karo awakmu. Matur suwun ame kok ganjel yo. Apane sing ganjel? Iku ganjel Ojo ayo. Aneh-aneh ta lah ganjel-ganjel. Krisih sampean lho ganjel. Ya kok pancen wis suwe gak mlebu rangkane. Aja suwe ta? Iya. Aja suwe jare. Apaan ku ngasih aku? Ya kan ganteng aku elek. Iya. Aku ancene ada elek aku nyene. Arek anu arek bakal jamu. Budiken kaya ngono tapi ya aku matur suwun bare kamu mbok tulungi ya. Iya matur suwunon. Kok aja menekan ae. Kon penekan ae, gak iso mudun kecepet ndewet gede iku. Iya untung ono awakmu iku makon aku gak iso madun ya. Kita lah. Apa iki? Jenengmu iki sapa sih? Aku ta. Engko sampean isin. Lho ya gak aku kepin ro aku wis ditulung karo wong tapi gak ro jenenge. Lah ya apa kok tene matur suwun. Jenengku ah. Joko Jumput arek tatan kica. Oh, sik. Apa? Aku ah. Joko Jumput. Oh, Joko Jumput. Lah kan sampean Aku Joko Taruno. Joko Taruno. Waduh. Jenenge Joko Taruno. Aku adoh teko Kediri. Kok kaya Kediri? Oh, penekan nek kene. Penekan. Lah apa gak penekan yo? Ya saking ngetes awakmu iso nulungi apa ora? Lho, aku iso Yo, ben aku penekan. percaya aku. Percaya panjene. Heeh. Ganjel. Ganjel. Apane? Kelise sampean lho ganjel. Bengkong. Iki lho, sabuk iki lho sing ganjel iki. Oh, sabuk ah. Iya. Sampean kate anu ah, kate melok karnaval kok klip-klip niku. Oh, iso melok karnaval. Lho pancene yo ngene wong anjene anake Adipati teko Kediri. Ya pating kemerlip kaya ngene. Oh, anake Pati. Adipati. Adipati. Oh, Adipati ya, anak Adipati pakaiane ngono ku ya. Kita lah Joko Jumput. Heeh. Apa ya saben dina iki awakmu golek empon-empon iku kudune saben dina. Ya saben dina aku ngrewangi mbau. Wong ngewangi mbok. Heeh, ben dina mbak gawe jamu. Terus dikon nang pasar dodol jamu keliling. Jamu apa ae? Oh, jamu anu galian siset. Oh. Marono anu pegelinu. Mari ngono ya lek pan kurang-kurang greng ngono ku ya nang mbok ana. Jamu pegelinu. Dadi umpama wong aras ngombe jamu pegelinu dadi pegel dadi linu ngono. Lho kata, lho. Kok samane iso guyon ae jamput iki. Cari jamu pegel. Jamu cek gak pegelinu apa ta ya apa? Jamu tidak pegelinu ngono lho. ngono. Anu Taruno. Terus sing galian-galian emang jamu apa? Galian siset. Apane sing setali ini ta? Ya wong wedok lho. Oh. Lek sik perawan mlakune lak ngene. Tuh. Iya. Tuh lek perawan. Lek dia anak siji ama anak loro, anak siji rada. Lho. Dia anak loro. Anak loro. Oh budeku kan anake 5 mlakune ngene. Ku perlu dijamoni. Ya itu dijamoni. Heeh. Terus galian sing benggang ngono. Kalian benggang ya ora ono lah kalian lek anu iku lho lek Tarsim ku njakuke anu iku lho jamu tombo sugih. Oh, tombo sugih. Heeh. Terus lewat partai ku njaluk jamu apa? Cak iku jamu greng iku. Oh, greng. Heeh, greng iku. Pokoke anu jahe jare mbak mangko. Pokoke ya lek ono anu Pak To jenenge Pak To ah. Pak To. Pokoke pijet to. Kok mari pijet kok dijamoni. Apa iku Mbak jamune? Jahe mari ngono dikeki madu terus sampe endok. Terus greng wah marep enak-enak nyambut gawe. Iya. Nyambut gawe penak. Ayo rezekine lancar. Ngono lho. Mana jamu dong? Ya aku wis bolak-balik jamu. Jamu. Ya lek wong ganteng kaya ngene kan tiga jamu ta. Ya jelas jamu. Apa jamune sampean niku? Ya jare awakmu iku mangko jare cek gak pegel cek gak linu. Oh ngono ah. Ya wis, sampean jamu ya. Iya. Cek anu
pikirannya cek cerdas Nah, ngono ya lho. cerdas. Kok kerisnya kok cek ndang diungkal terus ngono lho ya. Wis penak wis awake seger, mari ngono rezekine akeh, lancar ngono. Yo, amin. Lancar ngono temenan ah. Melok tambah meneh. Moko aku melok tambah meneh Tambah menan. meneh yo. Iya Iki mangko toh. lho wis tambah. Loh, ah, Iya wis tambah iki. mang tambah. Iya. Oh, bayarannya durung tambah. Jago jumput. Heeh. Ya ping pisan aku matur suwun bare awakmu. Iya. Kamu sisa nulungi ya. Heeh. Iya. Ping pindho, aku arep njaluk tulung maneh karo awakmu gelem ora? Oh, kok njak tolong meneh? Ya iyalah kate njaluk tulung sapa aku ngono alas kene sing kepethuk ya karo awakmu tok. Heeh, aku tok ngene. Heeh. Amang njak tolong apa yo? Ini umpama awakmu tak kei emas gelem Mah, Mas ndak make Mas. temenan. Oke. Kalau aku sik dodol jamu ae. Mas Hendik, Wah. Mas Isbandi. Iku kakang. Oh, Kakang ya Kakang. Lah Mas ya sing kaya ngene iki lho kuning-kuning paling pekelip ngene iki jenenge. Oh, gak aku. Kuning-kuning. Nek ku lho, ping isuk lho metu kuning-kuning yo. Ya dudu iku. Iku lak masmu ae iku. Heeh, metu no. Aduh, Iku mas sing gak payu. gak payu ya? Gak payu. Oh, gak payu. Gak payu. Tak kei donya umpama kamu gelem ngono. Nulung aku, Heeh. imbalane ku donya sing akeh gelem. Dunya. Ya. Aduh. Gelem ora ya? Dunya. Dunya itu apa sih dunya Ya itu? koyo dhuwit, koyo Peces, ah? emas, pecis, ngono iku lho. Oh, wis gelem Nanti wis. makane awakmu soro-soro kalau empon-empon saben Ya wis gelem dino. wis aku gelem. Gelem wis. Heeh. Apa sih? Ini, Ah. ya jumput. Heeh. Nek umpama pancen awakmu gelem nulungi aku sing ping pindho ya. Heeh. Awakmu tak kei emas pecis Raja Brana sing akeh. Sing Maksudnya? gak entek-entek, Si ganteng tak ya? Ya. Ya wis. tapi ana syaratnya. Ana syarate? Apa syarate yo? Ana alas kene iki ana pawon sing jenenge Arya Situbondo. Siapa? Situbondo. Aduh. Situ Bondo ya. Arya Situ Bondo. Oh. Arya Gajah Situbondo. Arya Gajah Situ Bondo. Heeh, terus. Ini aku njak tulung mari awakmu. Ah. Aku tarung ngono alas kene aku lak kalah. Kalah. Oh, sampean mang sing anu ndek wit iku mang ta? Ya. Oh, ngono Mulai ta. aku koyo gak trimo. Gak trimo. Gak trimo. Ning aku iki njak tulung karo awakmu ya. Heeh. Lek iso atenono. Pateni. Eh, pateni. Sepisan cek aman ono alas kene. Ngono ah. Ya. Oh, sampean berarti anu ngono ah, gak trimo kudu aku sing mateni ngono ah. Oh, ngono ah. Panjen awakmu wis iso Heeh. nyekel utawa mateni Arya Gajah Situbondo, Ah. engko akeh ganjaranmu teko aku. Oh, ngono ah. Iki ya dia ya. Ya. Pikes ya. Mm-mm. Menan lho. Iya temen, aku gak Mas kok. barang lho ya. Iya Mas, Menan kabeh lho sak iki. cukupe. Ah, sak Kanggo cukupe awakmu. ya. Ya wis, kok cek gembak kok ambek Ya. aku kok wis enak. Omahku gedhe tak gekno gedhong kok. Ya wis ngono ya. Ah, wis. Aku ndak tulung tak entenono kono. Wah, menteni ya. Ya. Ya tak entenan aja kono wis. Aduh alah. Wis penting aku kok oleh emas ambek dunya brana peces saya wis. Sapa mang jenenge yo? Tarsim kudu. Siapa ya? Oh, gajah-gajah ini aja. Kepengmu amba, mripatmu ciut, gajah-gajah. Gajah ini aja. Gajah. Ayo situ Bondo. Iki lah Joko Jumput. Gajah-gajah oleh canjene no apa yuk? Oke no, tak kayak jamu kok, jamu kering kok wis. Pokoknya anak Gajah Situ Bondo wis pokok tak tekuk ya pateni tak tekuk wis. Apa? Hah? Ini gak iso. Ini bang, loh, aduh, sampeyan ditenteni kok. Dak kene. Waduh, wis kebeneran aman rene ya. Aku anu dadi kei dunya brana pecis engko pareding. Aku keteng goleki Gajah Situ Bondo.
Ayo digoleki ayo. Kok parecing ora apa-apa. Terus sing ngongkon awake kon sapa? Anu Mang Joko Taruna. Nek iso mateni Arya Gajah Situbondo, Heeh. awake kon dikei hadiah sing akeh. Sing akeh kok emas, dunya bana, peces barang. Kok dibagi loro kok? Wis seru kon karo wonge sing jenenge Arya Gajah Situbondo. Karo, pokoke kepethuk tak tekuk-tekuk wis. Nek karo la opo kon wani nyumbari? Wani apa gak wani? Ngaku ayo. Lah iya mestine nek wong nyumbari kita yo ngerti karo pawongan. Liya, ngelek ro. Dudu ana kok parecing kok. Enak nak. Akeh kok soge kok. Enggak kon kok pas cek wanine kate mateni Arya Gajah Situbondo, sapa awake kon? Aku Joko Jumput hadap tata cinta. Dadi Joko Jumput. Hadap tata kinca. Joko Jumput. Heeh. Kon tak kandhani ta ya. Heeh. Nek awake kon dikongkon nyekel wong liyane gelem gak apa-apa. Heeh. Tapi nek kongkon nyekel Arya Gajah Situbondo, ojo gelem le. Loh, apa gelem? Padha karo wong golek apes. Ora apa-apa wis, pokoke petok tak tekuk-tekuk wis. Bapak wis. Nek mari tok tekuk-tekuk. Marang wis tak kidulinane, tak gempen-pen wis. Kejamu Kon temenan kepengin ngerti sapa wong Arya Gajah Situbondo. ngerti. Joko Jumput. Heeh. Nek kon pancene pengin ngerti sapa wonge iki Arya Gajah Situbondo. Aman lah. Ayo cekelen. Ayo uklek-ukleken ayo. Enggak, Mang. Ngolek kayu tak uklek-uklek no. Enggak jarine mang nek ketemu Gajah Situbondo kate tok engko-engko tok klek cuklek. Ayo iki uklek-ukleken milih sing tengen apa sing kiwa iki. Enggak. Mang aku arep petok mang tak kai jangan tewel kok tak galekno. Tak uklek-uklekno ambek iwak ngono. Enggak gak ngono kon. Enggak. Ayo nek wis petuk wong iki kate lapo kon. Ya tak kai jamu kok. Ayo cekelen. Mama. Ayo cekelen iki. Ayo cekelen. Ayo nek kakek Situbondo ayo. Ayo cekelen ayo. Ada lembah. Ayo cekelen iki wonge ayo. Nek pas kate kurang ajar kon. Ayo cekelen iki. Situbondo iki. Ayo cekelen ayo. Ayo cekelen ayo. Ayo cekelen. La. Pas gak ngerti pikirane Paman Jangrono awake. Bola wis kentekan jago Surabaya. Mari kirim Joko Taruna. Tepas kirimane arek Colo dikon nyekel Arya Gajah Situbondo. Bo. Iya. Nek pancene Paman Jangrono duwe pikiran sing gak penak karo awake aku. San kok sidusan. Gak peduli sapa ae. Nek sampe wani kate nyekel Arya Gajah Situbondo. Oh, kelakon tak pateni karo aku.
jompet gak teko-teko. Wong golek empon-empon tok iku lho. Salam mbok, iki ndek omah dhewe. Gak ono sing ngewangi. Akeh wong pesen jamu. Paling ya leret dolen iki. Kok pikir aku gak penak? Oh biasa ya ki ora apa-apa. Kok layakku sampe roto? Kok gak ono apa-apa iki karo Joko Jompot. Muga-muga gak ono apa-apa mek Joko Jompot. Anak Messi tuh. Aku mandele layah yo kena. Kok moro iso roto? Golek mon endi lho. Mosok nang alas ge. Engko moro dipangan macan. Joko Jompot. Oh, gampang. Tak jamoni. Wis aja kuwatir. Jamune mbok iki gak ono sing tandingi. Wis tak waras golek ngombe jamu iki. Alas Mbak ya. Lah iya waras. Ombene Mbak ya. Heeh, mbiyen. Rasakno. Aduh, Apa? sik rada linu Mbak. Rasa linu. Heeh. Berarti kurang jamune. Kurang Mbak. Kurang. Sik lara ya Mbak. Sik tak golekno meneh. Cek malah Mbak kene Iya, Mbak. oh. Kene dianu neno Mbak. Wah, tak masih gak dituku wong kok diombe anake. Nyo. Ya malas Mbak ya. Waras ta. Ya wis. Oh, mbok lek ngge jamu dadakno. Duh, Aki dirasakno? enak Mbak. Sapa? Wis gak pati lara Mbak. Ngono ah. Duh, Heeh. sik linu kene Mbak. Kene mah ditempeleng Mbak. Dus Aduh, yo. ngono. Iki. Iki Heeh. tak jamoni meneh. Jamune Mbak rek. Jamu maneh. Gak kono jamu. Ku jamu apa iku Mbak? Iki jamu beras kencur iki. Beras kencur? Heeh, wis Lah heeh. tinggal ki apa Mbak? Lah oke linu-linu. Linu-linu? Heeh ta. Oh ngono. Iki gak linu apa ya? Iya, cek Oh, ya wis. linu. Paling mah ya mbek kesel golek apa empon-empon. Kok ora Mbak paling, nang heeh. ngelak aku golek. Heeh, Goreng pedhok. Jamu Mbak ya? Heeh. Jamu maneh. Hmm. Aduh Mbak. Ya apa. Aduh. Ana jaene Mbak ya. Aduh. An Mbak, anu Mang, aku Apa? ditablok ya Mang. Heeh. Ditendang dus Aduh, ngono. aduh, aduh. Wara kene. Kene linu. Linu, heeh. Iki sehat Mbak. Ngono ku mama anu. Apa? Umpama gelut ngono ku kudu kuat Mbak ya. Lah iya makane mbekku dijamoni. Sik lungguh kene dhisik. Oh ngono ta. Gak ngene dikaploki wong mang apa? Empon-empon endi? Ana ndek kono ndek alas ku. Lah. Alas kitri Mang.
Empon-empone gak go mulih. Urung oleh omong. Lah iki ana pesenan. Lah aku kesel ya, Mbak. Lah omong mulih gak go empon-empone kok kesel iki lho. Kesel aku, Mbak, omong. Aku kesel kales ditempilingi uang aku, Mang. Kesel saiki. Kesel. Terus jok kuwatir tak jamoni meneh. Jamu meneh, Mbak. Oh ya iya lah kesel sih. Jak kesel. Iya. Hah? Aduh. Ini jamu kesel ya, Mbak? Jamu kesel. Jamu mana? Kan. Aduh. Aduh. Enak no, Mbak. Enak. Enak. Ana sepet-sepete no, Mbak ya. Lah ya iya Tuh, ta. sepet. Apa? Aduh ya apa? Sengir-sengir titik no, Mbak. Wis salah enak. Memang ana suruhe. Suruh. Heeh. Terus Ana kuncine. Ana kuncine. Mari ngono. Ana kunire. Ana kunire. Iku lak gamane wong wedok. Lah, kunci suruh. Gak apa-apa, Mbak. Heeh. Cek gak muni. Kok muni prat ngono, Mbak? Enggak ya, Mbak ya? Kano. Wis kano. Kano ya, Mbak ya? Heeh. Oh, lale, aku yang mlaku lak maling ngene, Mbak, malian. Ah, Joko Jombot mlakune malah gak muni prat ngono. Aduh. Apa sih, Mbak? Ora. Ora ya. Aduh, Mbak. Ngene lho. Iku mang lak muni sih jaremu. Heeh. Lah, cek gak muni. Apa gak muni apa mau? Prat Tani ngono. jamu maneh. Loh, Mbak, Apa? apa yo? Iki jamu sik umbiyen dhisik rasakno dhisik. Aduh. Jamu maneh. Nang Jombang kek kuat, Pak ya. Heeh iya. Jamu maneh. Heeh. Nah, rasane yo aduh Byung. Rasane apa rasane? Ana kejutan, Mbak. Anu paling iku anu jamuan iku jalian benggang. Ono ndek ndi gak kalian benggang. Mari jamu rada sisa ta rada benggang, Mbak. Ngono, menawa saking njaluk japanan nek Rada ngelu, Mbak. Rada Rada ngelu. jamu lek rada ngelu. Ngelu ta? Loh, Heeh. ndek ndi sono jamu ngeri ngelu. Lagi paling kakean iki. Kakean apa? Kena arak ya, Mang. Ngelu, Mbak kalian. Ini lungguh. Heeh. Dik, meneng wae jamu maneh iki, jamu maneh. Apa, Mbak? Jamu maneh. Ngelu sih. Ngelu, Mbak. Heeh. Aduh. Mbak. Jamu maneh. Aduh. Aduh. Sampai gelegen. Mbak, Apa? ledos ya, Mbak. Apa nek sing bledos? Ledos, Mbak. Tamane lo tak wasak tambah ayu, Mbak. Tambah ayu. Kok dadak jamu kok ayu. Ngene lho, Le. Saiki ku masih awake dodol jamu iku saingane akeh, Le. Masih mboke wis tuwek kaya ngene iku supaya jamu laku, payu ya. Iku ya mboke kudu macak kaya ngene. Kan tak gendong ndek kene sih biasae. Lah lek mboke gak macak. Gak pakan sing apik, ya kan sing gelem tuku, pemene wong lanang-lanang. Gelem dong. Gak iya gelem. Oh, berarti Mbak lek maca ayu anu langganane cak akeh lah. Lah iya, heeh. Apa? Ramuane wong ayu apa sih, Mbak? Heh? Ramuane wong ayu. Lah lek iki ramene wong anu ya jamu ta. Jamu ndi, Mbak? Jamu ndi? Oh, jamu iki lek wong ayu lho Wong ya. ayu. Heeh. Oh, ngono lho. Ora kepingin ayu, tuku ndek mbokku. Ya ngono promosi, heeh. Mbokku ayu pokok jamu maneh, Mbok. Aduh. Aduh, Byung. Mbak, aku wis ayu, Mbak. Apa sih, Mbak? Mereka kena jamu itu, Mbak. Aku malah ayu, Mbak. Mbak. Malah ayu aku, Mbak.
Apa ya, Mbak? Mana guyang-guyu ae. Masa seneng anak iki? Apa? Masa dikei jamu ayu kok malah melegar-melegar kaya bencong ngono sih? Kok Lah ya wong lek jamu. Hah? Jamu ayu, lah ya ngono. Wis lek lega aku, ndelok aku kaya ngene iki. Tak jamoni ae. Tek balik asli. Heeh, balik asli ae timbang ganti bencong. Aduh. Jamu maneh. Mbak, Cek gak kepoyo kok. Mbak, Wis, tak ngoyo sik Mbak, Mbak. setelah mosok. Mari dibuang kok sok mabuk ngene iki lho. Ku jamu kengkeng ah, Mbak. Maling ngene, Mbak. Jamune kok maling ngene sih, Mbak? Kok gak kliru ah, Mbak? Ih. Aduh, Mbak. Ada guyu ae Pak sampean. Setelah Mbak. setelah wis. Masa mboke dhewe saya tak jamunane meneh. Ya nya. Jamu maneh sih. Kosok mboke iso dirayu-rayu iki lho. Saiki sip lah. Aduh, Mbak. Apa? Ini Mbak. Mau aku dilarani uang sampean lho apa atine sampean Mbak ayo. Ya lara tale, wong aku iki jenenge wong tuamu sing lairno dadakno. Mau aku dikudak. Lho, ya mesti lara ta, kulite mbok lek dikuthuk iku. Mau aku ditempeling. Lho ya lara ta. Sampean lara? Lah ya iya. Sampean belani padaku. Ya tak belani jenenge. Aku mang gelo tau Mbak. Ambek sapa? Ambek anu gajah situ bondo. Gajah Siti Heeh, aku tayari tes tau. Aku balik nangis aku Mbak. Aku penting aku wis kudu bales aku. Oh, kudu bales. Heeh, tau ora trimo. Wani. Wani aku wis kuat tau. Mbek mbok tak gokong, meneng kok dhisik ya, tak jokokno. Oh ngono Mbak. Aduh, jamune mbokane sip panjene wis tenan. Pokoke lek ngombe iki wis ta, ayu. Kok aja ngombe iki. Wis gawat iki. Kengkeng. Ya apa Mbak, Mbak? Mbak. Apa ya Mbak? Lah, Heeh. kowe lek kate bales dendam sih. Heeh. Kate bales sing lara atimu Iya ta? digebuki karo Siti Bondo sih. Iya, ayo Mbak. Ayo kaya Siti Bondo. Heeh. Heeh. Elek-elek oh ya kowe. Heeh, Mbak. Iki mbok iki duwe tinggalan toko bapakmu. Oh, berarti tinggalan itu kok bapak iki. Jenenge Pecut Gembolo Geni. Pecut Gembolo Geni. Tungtak tunggeng. Waduh, wis iki. Iki khasiate apa, Mbak? Iki pokoke ngene. Tak ana sik. Wis cocok ya sih, wis. Mon. Ayo khasiate apa, Mbak? Pecut iki Heeh. ya. Ojo digawe mecut sak penake nang wong sing gak duwe salah. Oh ngono, Mbak ya. Heeh. Berarti anu kudu wong sing salah-salah ya dipecut ya. Iki pecut iki sakti. Sakti Mandraguna. Iya, heeh. Mama dipecut nang gunung. Lah tuh gununge jogrok. Jogrok. Heeh. Mama ndek laut. Asap. Asat aduh iwak ilak wake Lho tambah ya. iya, kok digoreng. Oh ngono, Mbak. Heeh. Waduh iki gawat iki. Berarti ngono aku nek ngono aku tak anu, Mbak, tak metui gajah situ bondo, Mbak. Wis budal Heeh. sing ati-ati Iya. iki mumpung ana apa pusaka sing teko bapakmu. Oh ngono, Mbak. Cawes, kok sik. Sik. Apa, Mbak? Ojo kesusu budal. Tak budal, Mbak, saiki, Mbak. Sik salah gurung pamitan. Apa? Jamu dhisik, cek kuat. Aduh, jamu maneh, Mbak. Lah ya mesti ta wong katene gelut. Cek kuat, Mbak ya. Ayo. Waduh, wis jamu meneh wis.
muga-muga jamune iki anu kasate anu mbok ya, gede ya, kuat ya. Lho iya wae jamune mboke kok. Gak kalah mbok ya. Gak. Ya wis, apa mesti jamune? Masuk gak mangan sego gak apa-apa ya, Mbok. Penting jamu. Jamu. Ayo, Cok. Waduh, nek Ya ngono menang apa ya kok? cocok kok, Mbok. Tak palane Menang niku. iya. Ya wis. Ya wis. Mbak, aku pamit kok ya. Ya pamit to. Joko cepet. Ini sik. Apa, Mbak? Sik kurang. Kurang? Oh. Jamu meneh, Mbak. Aduh, jamu mana? Wong sing ngisor ku guyu-guyu kepingin. Entekno dhewe. Jamu mana, Mbak? Iya ta. Cek kuat, Mbak. cek kuat. Aku cek menang, Mbak. Lah ya iya. Jamu mana? Mbak, tak berangkat ya, Mbak ya? Iya wis berangkat to. Jamu ini mbene, Mbak. Yes, tak siap, Mbak ya? Wes, Mbak, pangistune, Mbak ya? Jangan jemput, Mbak ya? Yes, Mbak. Muga-muga Joko Jompet ku apa sing dadi kekarepane iso kawujud. Tak tumanut teko omah. Aja Siti Bondo, dini lewani iki lho. Elek-elek nak desa yo. Kowe jangan jompot yo. Jangan dijompot Jon. Anu, Siti Bondo. Dini ana yo. Wani iki lho. Wah, iki ayo wis. Iki ae sing anu aku iki. Enggak mek Pak gak duwe kapok awake kon. Kak duwe aku mari jamu. Iya cok wong make mek jamu pas kate nglawan awake aku. Iya, jamu men ana jamu rapet ono, jamu kuat ono ayo. Dadi polahe mari domeni jamu terus wani nantang maneh. Sapa wedi aku? Wani aku. Jane kon pantes nek kalungan pecut terus dadi blantik kon pantes kon. Gak cocok kon nek kate nglawan karo Gajah Situbondo. Oh, jare sapa? Ya pantes ayo. Lawan ana ngaplok aku ayo. Joko Jumput, Heeh. kon tak kandhani ta ya. Nek awake kon mek murih kepingin dikei hadiah karo Joko Taruno. Tapi kon ngentengno pati meman-eman saaken karo keluargamu, Cong ya. Bali wis aja mikir nek perkara donya. Sugih mlarat iku wis ana garise dhewe-dhewe. Mau wis, pokoke aku kudu anu dendam mau. Ora trimo kon anu ya. Enggak kon katene nglawan karo Situbondo puncimu apa? Aku ta, peteng. Nek mek wetenge digawe apa? Ya digawe jotos Situbondo yo. Jumput, Heeh. aku mek nyeman karo awake koncong ya. Heeh. Aja mbok terusno kok nek kepingin kate nyekel karo Situbondo. Duh, apa wedi mek anu Situbondo yo. Mak ngece kon, neh. Apa mek dalang ngece aku. Enggak kok pas. Kon pani mlaku pincang-pincang koyo katene. Mari jamu.
Joko Jumput, Apa yo? mumpung aku sik durung muring-muring karo awake kon ya. Heeh. Luwung awakmu balik, rewang ngono mboke nyambut gawe, golek dhuwit sing akeh nak ya. Ya, anu kok golek dhuwit, kok tuku jamu kok wis oleh akeh wis. Karo maneh kon tak yo gak ngerti. Wong iki nek katene kendel kudu duwe piandel, Heeh. nek wong kate wani kudu duwe bunci. Iya, duwe bunci aku. Nek kon katene nglawan karo aku, enggak kon duwe piandel apa? Nek kon duwe bunci-buncimu apa? Aku mari karo Mbak mari jamoni. Mari ngono dikeki. Iki ayo. Anu iki tinggalane bapak ayo. Coba jemput. Nek perkara pusaka, saanane pusaka situ bondo gak bakal mundur ya. Apa maneh mek katetok pameri pecut, sak pira kekuatane pecut iki? Ora lun. Oh sakti. Saiki ngene Cong ya. Ah, Nek pancene kon gak kena tak kandhani, sik kepingin lawan karo awake aku ayo. Aku gak kira mundur. Cobaan pecutmu nang Arya Gajah Situbondo. menang ah. Ayo. On. Yo. Pecat kepala gini. Dulu mana jangan cepat. Ayo. Nek ones, ayo. Ndi ayo. Kesaktianmu ndi ayo. Kilo, jangan jemput arek pleban kinco. Ilangan, kopengmu ilangan. Ayo. Nek sabet jempolo jeni. Oh, lawan Joko Jumput arek pleban kinco. Ayo sapa meneh ayo. Atik wani-wani ambek Joko Jumput. Titenanan. Bakal tak tututian ayo. Salah. Wah, Joko Jumput. Katik pincang-pincang ngono bae. Wis. Bangka wis. Sopo iku? Iku anu Gajah Situbondo. Lah, Sing lakune. Iki Jogja Situbondo. Ayo wis nek wani kon tak pateni. Modar wis. Wis. Sitalah. Kok awakmu ngomong Gajah Situbondo wis modar-modar iku temenan ta? Ora percaya. Ya gak percaya jelas sih. Gak percaya. Gak percaya. Wah, kena sabet cedian. Wah, Melayu tibet ilang. Pretel wis. sitalah. Kadang ya kena percaya, kadang ya Heeh. gak kena percaya awakmu iki. Heeh. Temenan Temenan ah. awakmu wis Heeh. iso mateni Iya. Gajah Situbondo. Gak Lek percaya. pancene Gajah Situbondo wis temekaning pati apa buktine? Loh, kan ya bukti ya? Ya, Buktine ya. Gajah Situbondo apa sama jenenge? Situbondo. Oh, Situbondo mang kupinge ilang sesek. Tak pecut mari ngono. Kian yo. Iki. Yo. Loh.
Lho. Apa nutuk dhek? Aja, iki buktine. Oh, iya. Dadi bener awakmu wis merjaya pati Arya Gajah Situ. Oh, ta, iki ana kupinge iki. Aku kaya gak percaya. Ora percaya. Gak percaya. Aja. Enggak iki. Tenan ya aja ta. Lho. Ayo. Ora percaya kandhane. Oh. Gajinya bandai. Iki kaya goro awakmu iki. Kok temenan. Lah buktine lha kok Arya Endi? Enak bangka. Wong ngono. Kupinge asese kok. Lah kok gawa mlayu. Waduh wis. Joko Taruna nanti palamu tak tututi kan. bisa ngentasi karya, bisa nyingkirake Gajah Situbondo. Nggih. Nah ya kaya mangkono Joko Taruna. Nggih, leres Kanjeng Rama. Coba ayo matur marang pamanmu. Joko Taruna. Nggih. Piye anggonmu tak tarung mungsuh Arya Gajah Situbondo. Piye, Nger? Angsal pangestinipun panjak. Kula menika sampun mangketasi pakarya. Ya. Napa ingkang dados kajengipun paman menika sampun kalaksana. Joko Taruna. Nggih. Pamanke ora gampang percaya. Yen ana bukti lan nyatane. Apa ya kowe nggo bukti to, Nger? Nggih. Menika buktinipun paman. Menika agemanipun Arya Gajah Situbondo ugi kupingipun Arya Gajah Situbondo. Dadi Situbondo kok potong kupinge. Leres, Pak. Delengen to Yai. Inggih, Kang Mas. Piye putraku bisa ngentasi karya to? Inggih. Pancen kowe putra sing dak gadang-gadang ing tembih ngenteni palangganing Kanjeng Rama, Nger. Syukur yen kowe mangkono. Ayo Joko coba Taruna, piye? dipirsani. Coba tak trimone, Nger. Yo apa ora? Inggih, Kang Mas. Menika kula tilik-tilik kados pancen inggih. Menika kupingipun Arya Gajah Situbondo lan udengipun Gajah Situbondo, Kang Mas. Yo, nek ngono-ngono pancen bener, Nger. Ing dina samangke kelakon kowe gedhapan karo Silambang Sari.
kowe bisa ngintasi karya nyingkirake Gajah Situbondo. Iki apa malinge iki? Aja iki yo. Kon malinge yo. Apun, kok jarene gila. Kok dikomo ayo yo. Jajan. Kowe iki ana ing kadipaten aja sembrono. Kadipaten. Kok njur kowe nggih kesro sing kaya ngene iki piye? Maling Pakde. Kok iso malih? Kok Pakde piye to? Loh, iku mang delok kujenge Gajah Situbondo mari tak pateni terus digawa. Lho, bocah edan, kowe iki ngomong karo Kanjeng Adipati sing tata krama, ayo lungguh. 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 Lungguh nek kene. Lho, ning ngisor. Nek kene. Ya, nganggo tata krama nyembah, ayo. Ngomong sing apik. Ngomong. Nyembah. Heeh. Sepurane bes. Sepurane bes. Nyun ngapunten Kanjeng Adipati. Maling. Kula ingkang badhe ngulangi bocah menika. Nyembah sing apik nganggo tata krama sungkem kena ngarsane Kanjeng Adipati. Ayo, Apa? iso sungkem ora? Enggak. Ayo tak uruki. Urana. Dodok sing apik. Dodok. Ini. Ya kan dodok ose dhewe nguruki. Ya tak uri kok aku ngomong tirokno ya. Ya tirakno. Ayo. Heeh. Nih, ayo dodok. Pakai jamune mbok maling ngono. Siset malian. Ya iki marane gak iso lungguh ayo. Dodok tirokno aku tangane nyembah ngene. Heeh. Matur sing apik. Matur sing apik. Tirokno aku ya. Nek aku ya. Kanjeng Adipati, Kanjeng Adipati. kula ngaturaken sungkem. Angaturaken sungkem. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten lepat kula minggah wonten ing Kadipaten Surabaya. Ya. Ya wis, tak terima. Aku ngomong iki tirokno. Tirakno. Aja kaya ngono. Aja kok ngono. Lho, ya apa sih? Ya apa sih arek? Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Kula ngaturaken sungkem. Ora tuh, aja cepet ta. Kula. Cepet. Kecepeten ah. Heeh. Ngomong Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Kula Ngaturaken sungkem. sungkem. Kula mriki wonten wigati munggah wonten ing Kadipaten Surabaya. Ya wigati Surabaya. Sing jangkep to. Iya sing jangkep. Lho, aja iku. Mang goreng ngombe jamu jangkep, Mang. Aku jamune wis mangane sing dorong. Dorong. Kapok. Oh, dorong mangan. Kapok. Wis, Mang. Sing dorong mangan kumpul panjak. Kumpul panjak. Ya. Mang mari jamu. Kula mboten saged ngulangi bocah menika. Kula pun pasrah kali Kanjeng Adipati ngapunten. Dadi kaya Coba didangu di Mas. Maling. bocah saka desa rupa-rupane. Heeh, aku Pakde, jenengku Jenengku Aku durung takon jenengmu. Ya aku tengenan lho, Pakde yo. Ngono moreng-moreng amenu. Ya wis kenalno jenengmu sapa? Ngono Aku gak kenal malian. Lah iya aku kepengin ro. Kok wani kowe mlebu nang Kadipaten ki lho. Jenengmu ki sapa lan perlumu ki apa? Aku Joko Jompot arek Pradang Kincung. Maleki maling. Heh? Maleki maling. Apa malinge nok kene? Ono. Lho, Sopo maling? Iku mang jarene dilok merem mlayu. Lah kok iso maling sih? apa sing dimaling? Anu mang Gajah Situbondo tak pateni ah. Mari ngono kupinge tak pecut, murut tak cekek kena kupinge sese ambek anu denge mang. Terus mari mari ngono digawa yo taruna yo. Ngene. Heeh. Kamangka taruna ki rene iki masrano buktine yen wis iso mateni karo Situbondo. Lho, aku sing mateni Pakde. Nah, Terus pundi kan? Lah iku lho. iki pancene buktine iki pengageme Arya Gajah Situbondo. Wang ngapusian. Punten paman pun percados kalian bocah edan menika. Terus kula Kang percaya pejahe pun Gajah Situbondo nggih menika buktine. Lah, Lho, kowe ngerti dhewe to omonge Joko Taruna. lho, wong aku sing mateni yo. Jumput. Kowe wong bocah desa esa-eso. Heeh. Wani munggah ing kedaton iki putraku. Oh, anakmu ta iki? Joko Taruna. Joko Taruna.
putraku sing tak gadang-gadang kowe ndakwa putraku maling. Iya, Mang, aku sing mateni ya. Mari ngono tak gawa diselang iki terus mlayu. Aja awu-awu kowe. Lho, ora wawu. Sumpah. Sumpah Sumpah. bocah desa. Lho, heeh, aku lho mari jamoni mbok aja sampe anu lho ya jemput lek sing ala aja anu sing apik ae tulungono ngono. Orane Taruna. Nggih, Kanjeng Rama. Apa sing dikandhake wong desa iki bener apa ora? Boten kados mekaten. Aduh wis. Nuwun sewu Kang Mas. Piye iki, Mas? Menika kula ingkang mutusi bab menika Kang Mas. Ayo coba. Joko Taruna. Nggih, Pak. Kowe aja nglisemake Kanjeng Ramamu lho ya nggih. Joko Jomput, Heeh, kowe aja awu-awu. enggak. Yen pancene kowe sing mateni Harya Gajah Situbondo. Heeh. Joko Taruna ya sing mateni Harya Gajah Situbondo. Ayo saiki metu ning alun-alun. Tak du kowe tarunga karo Joko Taruna. Tarung. Ya, Ayo. sing menang yaiku sing mateni Harya Gajah Situbondo. Ayo. Wis. Anteni ae yo. Biar sing hati-hati nggih. Yen kowe ora luput kowe bakal nemu kamulyan nggih. Ayo, metu njaba. Kang Mas. Nggih, nggih Kang. Nek wis ana kedadean sing kowe mangken. Yen tok putraku nyoto-nyoto bisa mateni Gajah Situbondo. Nggih. Gini ya Dimas nganake sayembara kang kaya mangkon. Menika ngaten Kang Mas. Si Joko Jumput menika nggih sanjangipun ingkang merjayane Harya Gajah Situbondo. Taruna nggih semunten ugi. Ingkang merjayane Harya Gajah Situbondo. Mila menika kula kengken dhateng alun-alun kula du sinten ingkang menang. Menika inggih ingkang merjayane Harya Gajah Situbondo ingkang saestu kan. Nek ngono-ngono ayo kepiyake para prajurit menyang alun-alun. Monggo. Senen Monggo. buta mau ayo. Monggo Kang Mas. Ayo Ger. Kon kok lek ngomong kok pintat pintu sih anu ndek bapakmu. Aduh. Seta, Apa? coba. Kok nganti awakmu wani kondo nek ngarepe Kanjeng Ramaku. Soge kendel kok. Siapa gak wani aku? Joko Jomput tok. Ya, kok lak yo ngerti dhewe. Heeh. Omonge paman karo Kanjeng Rama. Heeh. Lek aku ambek awakmu iki arep didutarung ana papan panggon. Iya. Wani kok. Siapa gak wani? Ya ayo, lek panjenengan wani. Ati kok. Martin. Mari jamu kok. Ayo. Ayo, Joko Taruna. Yo. Ayo tampakno ilmumu ana di aku. Waduh. Tambah gede no wetengku om. Ilmumu mlebu. Ilmu pleketek. Ilmumu. Wani temen kok. Apa gak wani? Ayo. Anti saiki awakmu. Ngono ah? Yo. Tak tablek yo. Ayo. Joko
Taruna. Yo. Aja sumbar awakmu. Ngomong sing apik, sing bener. Lek yo ngomong yo, lek enggak ngomong enggak. Iki lho wujude Joko Taruna. Joko Taruna. Lek pancen kok jagoan, lho. Ya Bapak sih. Kang Mas Joko Taruna. Taruna. Kang Mas. Piye niki? Taruna. Apa bener sing mateni iki Joko Jumput ya? Joko Taruna. Kok piye to? Ditakoni wong tuwa mung dilagel-gelke. Kaya reca kowe iki. Kanjeng Rama ketrucut nggih. Terus pundi niki Kanjeng Rama? Kang Mas. Taruna. Dimas, Nggih, Kang Mas. keladuk pangucapmu. Kamangka jumenenge Nalendra. Yen to keladuk pangucape dadi kaya mangkene. Iki putraku ya keponakanmu dhewe. Ngapunten saderengipun Kang Mas. Mila menika si Joko Taruna kula timbali mboten bales Kang Mas. Dados kula keprucut Kang Mas. Putra sing gak gadang-gadangan kaya mangkene. Gawe lara ning atiku. Piye nalarik nganti kowe wani ngucapkan kaya mangkono? Kang Mas ngapunten Kang Mas. Taruna. Joko Taruna. Duh. Nak Mas. Sing gedhe pangapuramu yo liya. Ora ngerti yen to nganti kedadian kang kaya mangkene. Kang Mas. Si Joko Taruna menika pun dados reca. Benjing Surabaya. Jeneng seseni Kang Mas lan sedaya kemawon. Nggih. Wonten reca dolok. Yo. Panjen iki wis dadi luputku. Keneng opo aku tansah melu kekarepaning putraku nganti ana ing tlatah kene. Dimas, Kang Mas, menika ngaten Kang Mas. Rene menika sampun dados reca dolok Kang Mas. yo Mboten pantes semapan wonten ing ngriki Kang Mas. gitu. Badhe kula simpangaken rene Mas. Arep dikek ngendi maneh? Kesane mboten ganggu tiang liwat. Yo, Kula simpangaken Kang Mas. Kang Mas, piye Dimas? lan sedaya puyaka kraja menika panjenengan sekseni ing Benjang Surabaya wonten dusun Simpang Kang Mas. Kaya mangkono. Dimas sing rono. Iki
Aku wis lila yen to putraku dadi reca. Ning delengen to, mosok ana ing tengahing alun-alun. Putraku kok papane kurang pas lho. Iki tak putere ben sinawang para kawula iki pantes najan iki putraku. Nggih Kang Mas. Ganti putere anakku iki. Ing Surabaya besok rejane jaman ana desa Kaputran. Jawa jemput. Sing gedhe pangapuranmu. Iya. Aku lila yen to putraku jumeneng reca ana ing papan panggonan kene. Iki mung saka angkara murkaning putraku ngreka daya supaya bisa dipercaya karo adikku si Jengrono. Nyatane sing bisa mateni Situbondo kowe. Aku Joko Jumput. Joko Jumput. Ya. Dimas, Nggih Kang Mas. iki rendene sing bisa nyernakake Situbondo. Iki si Joko Jumput. Terus kakarepane Dimas piye? Kula mboten badhe selak ing janji. Sinten kemawon ingkang saged perjayane si Gajah Situbondo. Ya. Badhe kula dawuhake kalih putri kula si Lambangsari. Oh kaya mangkono. Ya, nek ngono aku sarujuk. Yen to Joko Jumput diantokake marang si Lambangsari. Mula Sari mboten purun. Lho. Kok iso ora iki wis dadi gilipaten bayange wong tuamu lho, Nduk. lan gilipaten mbaramu. Lah eleke ngoten lho Kanjeng Rama. Wong elek iki kena didandani. Suwe-suwe ganteng kok. Mboten Kanjeng Rama. Lho. Sari mboten purun. Apa gelem kok kate rabi karo patung iki? Mboten rabi, mboten napa-napa, Bu. Ya aja kaya Ya aja to. Anake Adipati ora rabi ki ora pantes. Lho delengen to sawangan. Mboten Kanjeng Rama. Lah jenenge bocah kaya dendene manuk ngene. Lek ndeleng ki sing kalem-kalem ora usah deleng sepintas, ngoten lho, Nduk. Injeng apa? Awakmu iki lho, Apa? diolehno iko gelem mak. Ojo. Loh, Ojo aja. Gak gelem. Ojo. kok iso? Apa aja? Aja apa? Aja Ojo sampai keliru. Lho. Aja sampe keliru. Aja sampe wurung karepe ngono to. Ya keliru ya worong. Mboten Kanjeng Rama. Wis to, Nduk, manuta karo Kanjeng Ramamu. Terus nek kowe gak gelem wong iki sing bisa nyernakake klilipe ana ing Surabaya terus piye? Nggih, dioplas riyen mawon niku. Remu ya dipermak iki lho. Kowe. Wegah. Lho, kok iso wegah? Wegah mbek iki. Pengarah wong padha lanange. Lanange katene Wegah mbek iki. sing gelem. Iki. Wis kadung jamu Pak Dik. Lambangsari, ora usah kali miri-miri karo bocah iki. Najan bocah Karang Bradesan sing bisa ngentasi karya iki kok. Iki sakti lho. Kowe kudu gelem. Sakti bocah iki. Ya. Tadi nih yo tak critani sampean nek gak gelem mbek aku. Aku wis jamu omong jamu greng kok. Apa? Jamu greng. Apa jamu greng iku? Ya jamu sing nyambut gawe rusa lho Pak Dik. Oh, nyambut gaene rusa. Supaya matule kuat. Supaya ya lek duwe lahan tani lek macul kuat. Oh, iya, Lek sing iya. dagang iku yo Dik tambah laris nyambut gawe ini. Ngono lho. Wis kari Lambangsari gelem apa ora? Nek ora gelem, iki kok iso biar jam 7 lho. Gelem mo. He, gelem mo. Lah ilu ati Lho. Nek gede lho gede. Hei, Opone sing gedhe? Pecute lho go gede. Oh, pecute. Gede Pak Dik. ya wis ya. ya jadi ngono apa Ya pecut lho gede. Ya kerise mang jarane suwe lagi anu ora mlebu. Kerise mang jare Wis Dimas. Nggih, Kang Mas. Terus iki wis nyoto yen to Lambangsari kudu dhaup karo si Joko Jumput. Ya kaitane enggak seneng suwe-suwe seneng kok. Wong tresno kuwi jalan saka kulino. Ki ngene, Lambangsari
Oleh pegat kok ngarep Pak Mburiah. Lho, Jarene wedi jarene mbakku. ora wedi gila. Iya gila, nek tak ngarep tak ero Pak Mburiah. Kan gak. Oh. Delodok. Den Ayu Lambang Sari nyuwun ngapunten. Manfaate rungono. Jenengan tamat-tamataken rumiyin sinaosa katonipun menika awon nanging suwe-suwe nggih pancet. Pancet awon. Lah nggih pancet awon. Nggih. Niki ngeten, monggo. Kene. Wis nek pancen iku dijodhokne wong iki dadi patembayane sampean nggih. Nggih Mas. Dadi patembayane Adipati Surabaya. Ayo digolekke dina sing apik ulan sing becik kanggone bocah loro iki. Lah kanthi pangajab muga-muga bocah loro iki bisa antut-utut tentrem oleh rumah tangga. Sumber ambahe ana ing desa Kebon Agung kene. Sing wengi iki anak-anakne sedekah bumi utawa bersih desa. Muga-muga masyarakat Kebon Agung gampang gangster golek sandang pangan. Amin. Desane dadi gemah ripah lojinawi tata tentrem kerta raharja. Amin. Bapak perangkat desane lan masyarakate bisa rukun nyawiji mbangun desa Kebon Agung. Lah saiki sumrambahe nang penonton muga-muga diparingi slamet, diparingi panjang umur, dipanjenengi rejeki ingkang barokah. Amin. Melaku ana keluarga besar Lodro Mustika Budaya. Slamet to panjake, slamet to keluargane Mustika Budaya, akeo tanggapane. Amin. Kari semboyane awake dhewe. Nek bersatu, Kita teguh, bercerai, kita jatuh. sekali merdeka. Tetap merdeka. Demikianlah tadi pagelaran cerita semalam jutuk dengan lakon Pangeran Haryo Gajah Situbondo. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Mohon maaf apabila ada kekurangan, kesalahan dan kekhilafan. Sampai jumpa di lain kesempatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.